Salah sawijining dina ana raja ingkang katresnanipun kalih masyarakat pramila saking raja ingkang saking kraton Adem Ayem menika mlampah-mlampah tilik kawulajengipun masyarakatipun saha dipun awal kaliyan punggawa-punggawanipun. Raja saking kraton Adem Ayem kala saking tresnanipun dhumateng masyarakatipun saha rakyatipun. Ananging salah sawijinipun dinten wonten raja saking tebih ingkang iri lan raja saking Adem Ayem kala sehingga putri raja Kalawau dipun culik kaliyan senopatipun raja saking tebih Kalawau sehingga akhiripun sampun katon ajeng sehingga hampatos napa perangan ajeng wonten satengah alun-alun kanthi punggawa-punggawanipun raja saking kraton Adem Ayem Kalawau akhiripun lakukan pemerintahan saking kraton tebih Kalawau. Ananging raja saking kraton Adem Kalawau boten kandha nyuwun senopatipun bilih ambrantes cecurah ingkang badhe brata senopati dipun sangoni bondo kaliyan rajanipun Kanjeng Drasta cecurah ingkang badhe monggo kamulyananipun raja saking Adem Ayem. Mandhet aja mlayu lho ingkang akhiripun cecurah Kalawau perang tanding lan sentak dengan alun-alun. Satu nonton perangan wonten satenganing alun-alun ngantos dipun rewangi pecahing dodo untahing mudira saking para senopati Kalawau. Ingkang salajengipun senopati saking raja Adem Ayem Kalawau akhiripun pemberontakan Kalawau kalah dipun mimpangaken kaliyan senopatipun raja ingkang sampun dipun wasken raja saking Adem Ayem Kalawau ngedalaken kasektanipun semati ngedalaken kasektanipun ingkang nami Nagaraja. Pramila saking menika kraton Adem Ayem saged mimpang saged menang kaliyan sabiah kasektanipun senopati Kalawau ingkang awujud Nagaraja. Ingkang akhiripun kraton Adem Ayem Kalawau saged pulih saged Adem Ayem tentrem masyarakatipun khususipun warga masyarakat RT 6 sumrambahipun dumateng sedaya masyarakat dusun Kerong. Raja kraton Adem Ayem Kalawau saged pulih kados pundi-pundi saged ayem tentrem pemerintah Jinawi khususipun warga masyarakat RT 6. Menika mratandhakaken bilih kraton Adem Ayem
sampun pulih sampun guyub-guyuben malih kados tuwingun kraton ageng ayem saged ayem tentrem gemah lampah lan jinawi berbaur kalih masyarakatipun saha rakyatipun. Magetan penampilanipun warga masyarakat